Wilujeng dalu macangik Mbak. Nggih. Aduh halah nggih. Sugeng dalu. Wonten dawuh menapa mang dawuhi kula? Nggih nek diuwuhi mawon pripun ngagem uwuh? Uyuh. Uwuh. Waduh. Aku ki nek pilek bodek. Dadi kamu bilang apa uwuh apa uyuh? Uwuh. Oh diuwuhi. Uwuh itu apa? Sampah apa wedang? Soale ana wedang sing jenenge wedang uwuh, tapi sing do dikumpulke dilebokke ning nggon werna keranjang werna kuning kuwi jenenge ya uwuh. Dadi sampah apa wedang diuwuhi iki. Aku loro-lorone kok pengen wedang uwuh ya nyapu mburi omah terus tak gawe. Wedang. Kok ampuh? Lah ampuh wae. Wedanganmu kaya ngono. Iso marai apa? Marai kuat. Oh ya sesuk tak melek tegese iki kuat melek. Oh kuat melek. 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 Ya menika kula nganu nggih Mak Cangik Mbak Yuli Mbok. Nggih. Sambil lalu kula nggih nderek Mangayu Bagyo. Bagyo. Oh, Mangayu Bagyo. Ah iya, Bagyo apa baron? Lah mano taruh sing endi? Amoh kabeh lah. Kegeden nek nggo aku. Aku seneng sing cilik-cilik wae. Niki kula nderek Mangayu, ya Bagyo sih, Bagyo. Mangayu Bagyo katur nduk desa. Meniki desa Karangrejek nggih. Desa napa dukun? Kelurahan. Kelurahan terdiri saking sekawan pedukuan. Sekawan. Oh, campur sekawan menika. Urunan napa wonten sponsore niki Pak Bu? Urunan. Pinten le urunan? Kathah mboten. Hah? Kathah mboten, 80 apa 100? 100 ya tak dongake le do urunan 100 sisa mulih matikel-tikel dadi sak yuta 10 yuta engko ya. Ya amin. Wis pokoke iki carane ber syukur anggone sing gawe urip wis menehi rejeki. Ya, rejeki. Siti akeh sing jeneng rejeki ya wis jatahe dhewe-dhewe ning dongane apa sing wis diujupake melek. Sewengi natas bisa apa namanya prihatin sedoyo muga-muga mulih rezekine lumintu sedoyo amin. Sehat sedoyo panjang yuswa sedoyo amin. Sing rong meteng ndang meteng sing rong apa? Sing rong duwe jodoh ndang duwe jodoh. Biasanya gitu doanya. Sing rong meteng ndang meteng. Sing rong duwe jodoh ndang duwe jodoh. Kamu udah duwe jodoh belum? Aku apa? Ya, ayo ngaku. Hayo. 18. Mangkat ora iki? Wis durung. Wis. Acal. Hah? Acal. Itu toh. Sik endi? Itu. Iki toh. Veronica itu. Lu kenal Veronica kok? Veronica ini loh. Anu kuwi yang Mas Lopez. Oh, yang Mas Lopez. Gawane pengempul. Oh. Kok KPN ya?
Lentuk ning dirayu ki. Lah kowe mengko nek kleru nabuh kempul malah mak. Piye munine? Kowe mau mburi wis ana. Yung ngono kuwi. Yung. Nggih menika nderek ben ndongakaken sedaya. Matur nuwun panitia ingkang sampun melaksanakan menika saged lancar sedaya acara yo. Yo. Muga-muga bahagia. Yo, dongane opo Mas Gading yo? Mugi-mugi bahagia kuwi mau. Bahagia iki penting lho. Nek ra bahagia adalah sumber kewarasan. Bahagia kuwi sumber kewarasan. Kalau ora bahagia kuwi marake ora waras. Nah, Kamu bahagia enggak? Aku ki bahagia tetep ra waras sih. Kok iso ngarani awakmu ra waras? Mbuh ya aku ya. Tapi pancen dalang menika kedah mboten waras, Pak Bu. Nggih. Wah, terus aku yo ora waras tenan iki kok. Kencen kudu ngono. Kencen. Aku yo sekolah ning pedalangan diomongi dadi dalang iki kudu gendeng. Kudu gending, gendeng. Wes kuwi. Apa gending iki bisa karawitan. Kudu iso gendeng ngene iki. Maksude yo ngomong dhewe, sauri dhewe, nangis dhewe, omong dhewe 8 jam nek ra gendeng pripun niku. Susah-susahe dadi dalang merehatinke wong samene yo. Maaf. Nggih niki kalih boco-boco napa pawarto. Nggih niki mriki nonton papat tentune. Ya coba itu boco dulu. Yang mana dulu? Derek. Ayo wis. Derek Mas Dalang. Panjenengan kan kepolo. Nyuwun sewu lho. Nyuwun gorengan. Lho kok gorengan di ora ning kene lho. Oh, gending. Gending. Jineman kandek. Katek. Kandek. Ya. Ingkang nembang. Mbak Agnes. Saking Bapak Angel Mento. Yanto Pawiro. Onten boten Pak Yanto Pawiro. Ora ono iki. Ora ono apa? Wis nyoba nyoba aku ora iso maca ya aku isan. Bener ya tapi tulisannya Pak Yanto Pawiro. Oh ya, mungkin ini titipan ya, enggak apa-apa. Ada lagi enggak? Saya niki nyuwun gedang. Kok njaluk gedang? Gending niki. Gending. Pepeling atau gugur gunung. Saking tulisane ki anu nggih, mboten cetha nggih. Mboten cetha. Oh nggih. Coba tak baca. Nah, aku tulisane biasanya ya kaya ngene. Suyatno, Jakarta. Pak Suyatno dari Jakarta hadir. Wah, luar biasa. Nggih, matur nuwun dari saudara-saudara yang jauh-jauh dari Jakarta. Menika ini juga ada dari saya bacain ya Mas Gading. Oke. Derek Mangayu Bagyo kaleksananing adicara versi dusun Desa Karangrejek. Mugi-mugi tansah binaringan rahayu wilujeng nggih mahripah lojinawi lan sedaya warga Karangrejek tansah binaringan berkah soho karaharjan dening Gusti ingkang Maha Agung. Amin. Menika saking Haryanto Maharani PT Telemedia Cakra Nusantara. Menika Bu Dukuh Maharani saking Dukuh Karang Tengah ya. Kemarin saya ke sana. Menika minta lagu nanti Lali Janjine. Menika nggih Pak Sunaryo dari Pilangrejo juga menyimak minta lagu Lali Janjine. Wah, iki kok ana layang rada berbahaya iki. Napa niku? Mosok tulisannya kagem Om Keswan. Boh? Nah berarti jarum iki mau telu iki nggo kono kabeh. Oh, lah ya. Wah, ya ora. Jeneng talang wis tuwa iki lutut alon-alon wae ora sakake. Heeh. Mesake paru-parune. Separuh wae ya. Genten mbok bati le. Benten mbok bati biasanya nek lewat kono kan sudah tau tekan nggonmu. Lah iki saka nggonmu ya sudah tekan gone kene. Aku mau ki wis ngenehi kono ki. Wes. Oh lah ya wes. Oh beda. Tulisannya apa? Tulisannya jaluk apa? Kagem Om Keswan saking Inung Arizona. Nyuwun tembang. Tembang. Apa niki sik?
Ular kambang, Oh, ingkang nyekar ular Om Kezwan ngono. Oh, lah ya dipinangkani Mas. Panjalukan masyarakat lho. Panjalukan iki Om. Ora sakeplok. Siap nggih. Wes niku dasare trampil Mas. Trampil. Napa-napa saged, dalang saged. Saged. Lho, nembang saged, Saged. ngrebab, Gender saged. ngender, kendang iso apa-apa. Nembang ular kambang kecil. Kecil nek Om Kezwan iki. Iya. Mengke dipun pinangkani. Sugeng dalu padalang kula Supriyanto saking Jeruk Sari Wonosari. Badhe nyuwun lagu Pepeling utawa Pudang Kuning. Salam-salam kagem Bapak Lurah Karangrejek, Bapak Dukuh Karangsari, Lek Wandi angkringan dan gorengan depan RSUD Wonosari matur suwun. Ya. Niki enten mulih niki. Napa? Minta gending atau lagu 1 Gadis Manis. Wah, gadis 2 manis, Pepeling. PP apa? Lho ngene. Nah, napa karo ne? iki Pepeling. Pepeling. Untuk Bapak Lurah Marjono, semoga rumah makan sate kambingnya maju dan laris manis. Amin. Amin. Dari Rumput Laut Mandiri Grup. Oh nggih. Sik nulis rumput laut iki. Kok rumput laut iso nulis? Ya, ini dipinangkani sik pundi riyen kangge pembukaan. Pepeleng dulu ya. Ah, nggih pepeling. Kangge ndedonga nggih, Nggih. kangge ngelingake mutu Kangge tansah. ndedonga. Iya, rejeki iso jalani mergo le sregep ndedonga. Jarene. Ora usah nganggo jarene. Ya ngono kuwi keyakinan ana sing ra sregep ndonga ning ya entuk dhuwit terus aku ya kan meri. Gitu. Ana sing sregep ndonga terus nangis awan bengi ngono ya ora mesti oleh, tapi sing baku wis dinehi iki lho. Apa? Nafas iki lho ambegan. Nah, wis dinehi ambegan iki wis alhamdulillah iso urip ya. Ya. Aku ya ora lagi ra ndek sangu kok sing tak kukur sirahe terus. Aduh iki kon piye iki aku. Terus metu apane? Hah? Ayo metu. Metu apane? Ya apa-apa lah. Tak manut aku meng. Monggo. Nggih. Rukun Islam kang aja pada ditinggalke niki kangge ngerayen cara mesin niku ben dipanasi ya. Ah nggih. Sindane sitok ya, siji-siji. Satu-satu ya. Mbak Agnes minta satu lare. Rukun Islam niku. Siap. Jejere Mbak Orisa. Ini sekalian Mas Gading wonten WA. Assalamualaikum Mas Gading, menika saking Bu Menik apa Menik? Taiwan, request lelagon pepeling paring tali asih 300.000. Menika nanti Mbak Ika, Mbak Orisa, Mbak Agnes, Mbak Ayu, Bu Neti yang maju please. Oh, nganggo please barang. Nganggo please wisan ya. Please wisan tulisannya. Iya, please. Sahabate kang angka Mbak Ika Suhesti kang angka
dene kangka telu ya jejere Mbak Ayu Purwa Ramadan nindakna poso wah iki jejerene rada hah papat zakat tambahin Mbak oh ya beda kan ini wajah beda harus dua gitu ya Mbak namanya boleh dikasih tahu Cimu sing cetha panjange Cimu penontonnya lo malah dagel kabeh Cimu panjangnya aslinya sopo jeneng Panjang aslinya. Ya, aslinya namanya. Anissa Hafito Fardiani. Anissa Hafito Fardiani. Fahardiani. Iya. Cimuke ning ndi? Enggak ono. Dolan cimuke dolan. Oh dolan. Kok goleki ra ono cimuke. Ayo Mu. Ping 5 ngibadah haji. Nuwun ya Mu. Kaya ana cimuke. Nggak niki Bu Neti kalih Bu Prastiwi sareng-sareng mawon. Nggih. Sareng-sareng mie tambahi isih tunggal. Mbak Ika, nyuwun mie. Oh pun. Ya, berdua ya, sareng berdua. Rukun Islam sampurna. Salah manis ya, matur nuwun. Menika yang dipatah tadi ada siapa? Mbak Ayu, bukan ya, Mbak Ayu, Mbak Ika, Oriza, Mbak Neti, Agnes. Ya, ya monggo dari Taiwan iki spesial adoh banget iki ngirim kan Taiwan. Monggo pepeleng kanca-kanca. La ilaha illallah
matur Sampun sembah Mas nuwun. Kadek. Nggih. Nggih. Wis ana apa meneh mau ya Isan ya? Derek, panjenengan komandonya pengen menyajikan opo? Opo? Yo. Sik. Niki enten Gerajagan Banyuwangi, Mbak Elisa. Gerajakan Banyuwangi, nggih. Nggih. Ingkang nembang Mbak Elisa Orkalaso. Orkalaso, Oh, Orkarus Alaso. Nah, saking grup Pak RT RW Konsumsi, Koordinator Pak Tumiran. Oh nggih, siap Pak Tumiran, matur nuwun. Ajeng pundi riyen, Mak Cangi? Iki mau Mas Kiswan dulu. Oh, ketok ya. Oh iya iya, monggo Mas Kiswan menika minangkani ulir kambang. Monggo Mas Kiswan saged jumeneng wonten pepanggungan nampi nggih menika undut cacah 3. Apa? Telung apa iki jenenge? Telung bungkus. Tanggung jawab iki nggo masyarakat. Ngadeng, ngadeng. Wah, sepi banget to Lis iki. Mereka sampun samapto. Iki cocok karo Apa? keadaannya iki ini dulu, melandai dulu. Ya aku mau ya ngerti nek kon maju niki nek niku dandan rapi. Lah ya piye to dumeh anu kok ya teng Besasi kok ya Ayo nang ngono. mobil diawal-awal bojoku iki mau. Oh. Mas, Napa? sapa sik nyuwun iki Mas sapa? Saking Iki ora main-main Saking- jaluan lampuan nembang ular kambang iki lho saking Inung Arizona. inungi sapa lanang apa wedok? Lambo. Ya ngerti Om, Ya, iki ra ono fotone nang kene iki. Wah, Inung Inung, Arizona. Mbak Inung. Oh. Nyuwun apa? Mas Mas, Inung ya? Mas. Walah tuasno wis seneng aku. Delok, delok. Ular Nanti kambang. dulu. Delok ular kambange delok. Kerja dulu. Oh, oh. Ora delok surate lho Lis iki nek mung ngerjain gue. Iki lho. Tenanan. Oh, nek rokoke iki gampang. Rasa berarti. Gampang iki heeh. Aja macem-macem urusan nyawa ya rokoke. Oh. Iki ora iki rokoke. Heeh, nek heeh ya buktekno. Nek arep rokok berarti ular kambang sih. Dari Mbok nek kambang. liyane ular kambang piye to, Mas? Ya panjalukane kuwi kok. Oh nek aku ming becik apa wong urip kok lewo-lewo sayuk-sayuk rukun ruk kancane ikan dua lolo wis rekoso Wah. Bisa aku meng ngono kuwi. Iki ular kambang hip hop ya ngene iki. Sari ratri kudu eling lan waspada Brambang sasen telu berjuang dimen bersatu Brambang sasen limo berjuang kanggo negara Prengori ana ulane ulah tali kunci kutuku tentrem ning ati Satirana satirene satirana satirene niku ular kabang Apa? Niki ular sah mboten kabang. Pak Bu, sah mboten? Sah nggih, Pak nggih. Sah? Sae napa sae? Sae napa mboten? Kok saya apa mboten Kan Karo permintaan gandrung. masyarakat. Yo tak takokno. Karo nggo gandrung Om. Sae napa sae? Sae napa mboten? Kene kok mboten, Mas. Karo nggo gandrung. Kene mboten kene. Nek kowe iki ngono Wis ki dibaleni. saiki dienggo wong sing arep dikubur iku Oleh. kurang ajar. Baleni ya, Mas. Baleni karo nggo gandrung. Kurang apik jare kene mboten sae. Lah ya wane ular kambang nek aku kon nyoro wedok ya gak iso. Ya nggo swara lanang, rapupu. Beci opo? Delok, catetane- Saji siswa apa ngono. Catetan ular kambang, ular kambang gemboske ora guys. Tak KPI, tak KPI. KPI. Seneng aku.
Elisa nyenengke. Kangen karo Elisa. Alah. Nang kono Elisa nang kene Elisa. Gek kowe iki melu aku kapan to, Lis? Lah ora tau mbok jak. Aku ya urung laris ya. Melu Ya kecak. saiki promosi niki lho dalang sakit gampang lho ora. Yo beci apa njaluk sing endi? Di cakepan ulur Kambang. Minta sama istri, minta yang bagus. Nyembah apa piye ngono ben dikasih sayangku. caketan. Sayangku cintaku. Lunga-lunga. 50 jare 50. 50 lho. 50 omong rokok kok. 50 wong wedok mata duwiten. Kawi sekar sekar apapun dan Sri seneng aku keras no sayo rukun karo kancane aja lali mas kowe gotong royong nyambut gawe lerepos pita warnane kusumaning pura Brambang sasen limo berjuang kanggo negara Brambang sasen telu berjuang himen bersatu yo mas ora butuh godhong kayu ora butuh godhong kayu butuh tentram rahayu ora butuh kae-kae butuh tentreming ati rapati ayu nanging iku nani ya mas mane gendong Rama iki abon-abone susuk telu abon-abone biasanya siji nek karo Mas Keswan nek telu ora telu dalang lho jarum wewe telu kok ya nah ya telu kabeh lho iki ya Mas genduk Rama iki terus apa cakepane apa saka dhuwur apa ngisor Hah? nek saka ngisor nano neno Ya saka dhuwur. Neno wis saka ngisor Ya saka dhuwur. milih Mas Gading milih Ya saka dhuwur kuwi saka dhuwur. Neno neno gandes tetetet nane pi mendes ya Mendes lali aku sakarepe nek beke seneng ngisor pon dhuwur Mas wah aku iso dhuwur seneng Ngisor dhuwur oke. Oke. Oke to? Oh. manut sing ngekeki Mas ciwe bukane piye to Sari Ratri Sari sapa? Cendike diunggahke, cendike diunggahke. Oh, iki nek aku muni Sari. Mbokmu Ayu ki nesu. Isih cemburu karo mbok tuwa mbiyen. Oh. Ya. Ayo resikono wong bagus. Sesuk nek dadi dalang iki rabi minim pindho. Emoh? Iya. Ning aja ning
Mah 15 Sing kok. nang omah siji wae. Konono. Ngene Sari ratri. Kurang munggah. Nah. Kudu Munggah meneh, Om. Nang ngene iki lho. Om. Nang ngene iki. Nah, ngene. Karo ndangak, Om. Genah suarane. Gaspol ndangak Mas iki jenenge. Karo ngene. Sari ratri. Sari. Kudu lan waspada brambang sasen telu berjuang dimen bersatu brambang sasen limo berjuang di kanggo negara re prekori ana ulane ula tali goci buto kutentram ning ati nyangking ember kiwa tengen lungguh jejer tamba kangen Bajian. Wah. Saya Gregele jan. Tepuk tangan lah Mas Wiswan luar biasa. Wis bobote. Iki sah nek iki, sah saestu. Gregele wis wah ngedapi-dapi tenan. Rasa kon gender. Jare gender yo apik. Kuwi angel kuwi. Kuwi tambah 200. Ora apa-apa. Tak goleke 200 Pak. Ora apa-apa. Cilaka iki. Suara gender, coba. Apa yo? Nyanyi 200. Karep kan apa kene? Kene engko gender kono ngendang ya Mas ya. Gender ngendang ayo. 200. Iki 200. Sitere ndi? Wong siter 200 kowe wong kaya aku. Ya. Stu Om. Nganggo 200. Nganggo apa jenenge? Engko kok wis mbok nehke. Wes aku ki percaya karo Golek duit aku isin tak lakoni ya yu ya. Ayo. Ayo saya suara gender. Suara gender. Heeh. Suara Akapela. Akapela. Nong ngono ki lho. Ning ngenong. Pira coba? Nong. Nong ning ngenong nong. Nang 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 ning ning nong. Nang nang ning. Dong. Nenok nok ning. Nenok nok ning. Nenok nok ning. Nong nenok ning. Dong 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 ding ding dong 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 deng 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 dong deng dong dong ding ding dong dong ding dong dong. Ki suara apa kuwi? Gambang 100. Gambang 100 Ris. Elek gambange, engko sik bacotke. Gambange karena minggu kayu mundur. Ana siterane ra. Engko Ya, engko. Deng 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 ding ding dong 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 dong. Deng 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 dong deng dong dong ding ding dong dong ding dong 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 ding dong ding dong ding dong dong ding dong dong ding dong dong. Cinget canget cinget. Cinget canget cinget. Cinget canget cinget. Ngecinget canget cit. Gendang dung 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 ketata tak dendelang. Rebab. Ora go rebab. Jenenge ora go rebab. Lah di suara rebab. Ora iso. Kudu iso. Waduh. Terdiam. Iki ora go rebab ya, Ding. Aku kudu. Wah, cilaka e. Nganggo sing kecepet. Tapi suarane ngono kuwi. Masa ora Nganggo sing ana kecethite sithik. Apa? Sing rebab kecethit ngono kae lho. Coba. Drum saiki drum. Ora nggo drum. Ditambahi. Banteng. Iki wis Tak tah. Tuh, 100 sakaro drum. revolusi wis. Yo. Nang ning nang anak ning ning
ning ne na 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 keng ning ne dong ne na ne na na ne Kembule. teng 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 dong dong ding ding dong dong ding dong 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 ding dong ding dong ding dong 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 ding dong dong cinget canget cinget cingket cingket cinget cingket den Mau wis saiki kecing. ayo aku urung wiso Gilani jenes kamu. aku iku sing parah jenes oh jenenge suarane ngono kuwi kok ati ro pikiranmu beda Suling saiki suling. Suling Om. Sulinge. Suling. untukku ompong ra iso nyuling kurang ajar tenan. Sesuk tak ajar ta lho. Wis rokoke kuwi. Wis kaya kenci ya bisa. Bener. Ben arep kaya apa-apa ben. Ya, disahke. Mau wis ana wis komplit durung? Wis ya wis. Apa wae mau sing urung? Jaipong urung. Jaipong. Wah, edan iki. Jaipong. 200 sih yo direwangi. Kok nek disemprit di kartu merah penonton. Oh. Wis yo. Rak. Jaipong sik. Ding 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 dong ding dong dong ding dong dong ding dong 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 ding dong ding dong tong tung tak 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 dududududud tak delung tang tak kudu tak tak kudu tak retok retok tak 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 ketet belum delung bang Ape. gong to wis arep apa neh sisan Kenong kempul. nah ning anang gung tung ning anang sungkong ning anang gung to wis Kicik-kicik saiki. wah edan aku goleke pangan anake wong rekoso Gelem ora iki direwangi becak ya lumayan lho 200 ki. Mumpluk nek becak lis. Wis iki wis lis. Wis keceremu? Wis. Acak-acer wis. Wis. Bonang sik. Ora nggo bonang Mas, mbok sesuk ki ajar gending to. Ya ditambah iki lho aku wis buka tas. Yo. Dululit. Dululit. Dulu tande ketatak geng. Wah, jian. Berkah barokah dalange ngono kuwi. Pakmu biyen aku gemati. Alah. Pari